Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kranten saking dawane nggih pengaosane bapak ibuke sehingga mboten mireng. Ngoten bu nggih. Sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama ilaina bi ni'matil iman wal islam. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la khawla wa la quwata illa billahil aliyyil adhim. Wa qala Allah ta'ala bil Qur'anil adhim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Sadaqallahul Azim. Hadratil Muktaromin, dumateng para alim, para ulama, khususipun Bapak Kiai Haji Sujai dan juga Abah Haji Rifai ingkang sangat tansah kula hormati. Dumateng beliau Al-Ustaz Suudi selaku takmir. Oh nggih, ngapunten nggih. Dumateng segenap RT dan Bapak Ketua RW dan segenap warganya ingkang sangat tansah kula mulyakaken. Hadirin beserta Bapak Sohibu ingkang sami hadir wonten mariki majelis ingkang berbahagia. Sepindah monggo kuloran panjenengan sedaya muji syukur wonten ngersanipun Allah. Kranten ngantos sak mangke kuloran panjenengan sedaya disukani sehat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Salawatuki salam mugia tetep dipun limpahaken dumateng baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kranten beliau satu-satunya nabi dan rasul sebagai panutan kula lan panjenengan. Muga-muga kula lan panjenengan sedaya saged mengikuti napa fatwaipun. Sehingga bila mana kula lan panjenengan sedaya mampu mengikuti, insya Allah selamat dunia akhirat. Bapak Ibu ingkang sangat kula hormati, kula mau surat mungkin jenengan pucuk-pucuke sampean tirukaken nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil
wal Qur'anil innaka laminal mur ala siratim mustaqim. Allahu la ilaha illa huwa al-khayyul la ta'khudhu sinatan wala. Kula niki ngetes jenengan. Berarti NO-ne NO tul. Nek mboten NO kan mboten apal Yasin. Ngira mboten. Bu, NU santun nggih? Alhamdulillah. Bapak Ibu ingkang kula hormati, mboten kraos kula lan panjenengan sedaya ditinggalna Ramadan kurang lebih rong minggu. Kira-kira rong minggu niki kangge panjenengan meningkat napa turun, Bu? Loh. Meningkat napa turun? Nek meningkat ibadahe kudu temen. Wong sampean iki lho Bapak Ibu, durung lakoni poso Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku wis nyukani janji. Man fariha bidukhulin Ramadan kharramallahu jasadahu ala niron. Sapa wonge atine seneng tekone wulan suci Ramadan kharramallahu jasadahu ala niron. Mongko Allah mengharamkan jasate tiyang kala wau nyentuh api niku sek seneng tok ati panjenengan durung nglakoni pos, durung nglakoni taro, durung ngekei tak, durung mau cukur. Ya Allah, Allah wis janji sampean diharamno mlebu neraka. Seneng napa seneng, Pak? Subhanallah, nggih. Dados kula lan panjenengan sedaya nduk wulan suci Ramadan, Bapak Ibu, sampean ku ibaratnya wong digembleng sedemikian rupa. Akeh wong sing gak sembahyang mana masjid. Ramadan aktif. Sing gak tau maca Quran tadarusi rutin. Sing biasa gak ngekei takjil bendina ngekei tak. Subhanallah, sing koyok ngoten niku Bapak Ibu, pahala saking Allah langkung kata. Mangkane sing koyok ngoten niku sanjange Allah Subhanahu wa taala dawuh, wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Nggih, wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum. Panjenengan kabeh dikengken sesegera mungkin menuju ampunane Allah. Sing jenenge surga seluas langit ambek bumi. Uiddat lil muttaqin kanggone wong sing
sing mutakin. Kanggone wong sing takwa. Wong takwa niku Bapak Ibu, jaminane subhanallah. Jaminan saking Allah kanggone wong sing takwa iku jaminane sur summa nunajjil ladzina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jisiyya. Aku akan nolong kehidupane wong sing takwa. Aku nolong ambek wong sing kehidupane wong sing takwa. Nduk dunya dipapakno ambek Allah. Nggih Bu nggih? Nduk dunya wis dipapakno ambek Allah. Rumah tanggae ditoto ambek Allah. Anake ditoto ambek Allah, ambek Allah. Perekonomiane ditoto ambek Allah, ambek Allah. Sehingga uang sing takwa niku Bapak Ibu ditoto ambek Allah. Cocok kranten wong takwa pada dasare gelem nglakoni nopo sing diperintah Allah subhanahu. Sing jenenge setahun nggih lek kanggone wong sing takwa setahun ana 12 bulan dijaluk ambek Allah. Menungso kabeh 12 wulan tak jaluk 1 wulan. Yang mana 1 bulan niki dipergunakan pada siang hari ngempet hawa naf. Ngempet hawa naf, hawa nafsu. Masih sampean bojone halal. Masih sampean ambek suami istri halal. Tapi lek Ramadan asal nopo hubungan Bu? Asal nopo hubungan Pak? Diharamkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Niku sing halal. Nopo malih barang sing haram. Dijaluk ambek Allah siang tok. Tapi mangke nek malam wis dihalal no man maneh. Lho niki Pak, tandane wong sing takwa ditolong ambek Allah kranten pada dasare wong takwa duweni perasaan wedi ambek Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi sampean wedi ambek Allah niku beda ambek sampean wedi karo padha menungso. Ya Allah, nek sampean melampa berkendaraan lantas gak nggawa STN, gak nggawa SIM, ana polisi di tengah jalan. Perasaan ki napa, Pak? Perasaan ki napa? Perasaane gemeter wedi aja-aja polisi nangkap. Gini apa mboten? Tapi nek sampean wedi ambek Allah gak usah melayu. Wedi sampean ambek Allah semakin nyedek. Tahajute selalu dilaksanakan. Perintah salat selalu dilaksanakan. Mangkane gak heran nek nduk wulan suci Ramadan sing koyok ngoten niku nggih. Istilahe Ramadan penggemblengan. Ramadan teko sing gak tahu sembahyang jamaah lantas purun jamaah. Bukan berarti elek mboten. Tapi harapannya Allah sak mantune Ramadan iso onerus, iso onerus. Kayak sampean iki lho Pak. Jenengan lek Ramadan durung taraweh, durung adzan, iku kuatah masjid-masjid wis ana jamaahe lenggah sila justru wis mari salat sun salat sunah. Lho niki ana faedahe Pak. Pada saat Allah Subhanahu wa taala ngutus dumateng malaikat. Malaikat
sampean dulei umate Muhammad, sampean dulei umate Muhammad sing ahli ibadah. Tiyang niki ternyata Bapak Ibu sing ahli ibadah adowe sampai puluhan kilo sing jenenge malaikat iki morak-marik madosi umate baginda Rasul. Jauh di sana ketinggal bahwasanya muka daripada umate baginda Rasul niku ono sing padang jinglang koyok dene bulan pur bulan purnama. Ditakoni ambek malaikat, fulan sampai ndok dunyo biyen kagungan amalan nopo fulan? Dijawab malaikat, kula biyen ndok dunyo kagungan amalan, nek kapane adzan kula niki pun siap-siap menuju masjid. Apa wae pekerjaan ndok umah ndok kantor tak tinggal no, perlu nih nekani sholat jamaah. Sampean ngingetan bu, sampean ngingetan pak. Tapi nek bulan Ramadan subhanallah gak kena dihitung pak. Tiang sing sak durunge sholat, sak durunge adzan, lantas tiang niki pun silo nduk masjid. Lo harapannya ame Allah subhanahu wa ta'ala nek siang tiang sing takwa sak mantune Ramadan mampu bertahan. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi nek sampean kepengen yang namanya kualitas daripada Islam, kualitas daripada puasa jenengan diterima ambek Allah, siji sampean ndelok pribadi jenengan dewe-dewe kira-kira mari Ramadan gelemkah sampean bertahan koyok dene Ramadan sing biasae gak tau ngekei takjil, Ramadan gelem ngekei takjil, mampukah jenengan di luar Ramadan memberikan yang namanya infak dan sodako di masing-masing orang yang membutuhkan. Makanya ciri nih tiang sing takwa alladzina yunfikuna fisarra'i wadharra, ciri nih wong iman dan takwa kepada Allah, mereka itu mampu memberikan hartanya di jalan Allah. Napa malih sanjange baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sapa wonge ngelus-ngelus sirai anak yatim lantas ana perasaan seneng, ana perasaan gairah, ana perasaan sakno. Satu rambut niki Pak nggih. Nek jenengan kenek sing jenenge tangan jenengan, satu rambut dikei pahala ambek Allah setunggal. Terus sampean saged ngitung Pak rambut niki? Bu, kinten-kinten sampean nate Bu ngitung rambut yoga sampean? Nggih, mboten nate nggih. Padahal satu anak yatim nek sampean usap dengan perasaan kasihan terus sae dileboni arto, subhanallah satu ujung rambut dikei pahala satu. Diinget-inget Pak nggih? Diinget-inget Mas nggih? Dadi nek wong iku atine seneng nyumbang terhadap orang lain, nopo male sing jenenge yatim, satu pahala rambut satu. Satu rambut juga dimaafno dosa-dosa kula panjenengan sedaya. Subhanallah, nggih. Sing ketiga,
satu ujung rambut sampean dikei derajat satu kali Allah benjing nek melebut surgane Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aita alladhi yukadzibu biddin, fadhalika alladhi yad'u al-yatim, wala yakhuddu 'ala ta'amil miskin. Sadaqallahul azim. Nggih, niku anjuran saking Allah sing kaitane dengan ketakwaan kula lan panjenengan sedaya pada saat kula panjenengan sedaya melaksanakan pos, melaksanakan si siam. Nek sampean mboten kepengen dicap sebagai pendusta agama, sampean ojo sampai mengabaikan anak ya, anak yatim. Sampean ojo mengabaikan fakir mis, fakir miskin. Bu, kula tanglet, kira-kira sampean riyoyo kurang sak minggu, sampean dereng tumbas jilbab kale sampean delok yatim sing gak duwe bapak ibu sing durung isok salin, kira-kira sampean dhisikno pundi, Bu? Bu, sampean dhisikno pundi? Ya Allah. Yo kerudungku lo Ustaz, wong kula benjing badhe onjong teng luar kota. Nggih, jilbabe sing didhisik disikno. Padahal anak yatim harapan ke depan mboten enten malih ngentosi welas asih dumateng tiang-tiang singsu, tiang-tiang singsu, singsuge. Kok dadak singsuge disikno jilbabe? Nggih Bu nggih. Benjing nek bulan suci Ramadan teko tuku jilbabe dimulai wulan Rajab. Sabane tuku klambi. Ramadan 10 dino tuku sandal. Ramadan pertengahan ngekei ya yatim. Ramadan terakhir ngekei fakir mis. Lho ngoten lah apik sih Bu. Apik napa elek Bu? Apa napa elek? Lah, nggih, kadang-kadang kesaenan sing kaya ngoten niku kadang-kadang diabaikan memilih kepentingan pribadi. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin. Monggo. Allahumma Dina wa Maulana Muhammadin. Jadi Bapak Ibu ingkang sangat kula hormati, jadi realisasi menjalankan puasa, setelah puasa direalisasikan supaya kula lan panjenengan sedaya mampu bertahan ketakwaan kula lan panjenengan sedaya, harapan Allah sak mantune riyadin kula lan panjenengan sedaya tetap istiqomah nopo sing sampean lakoni waktu bulan suci Ramadan. Lek Ramadane jamake gedhu sawale yo tambah ge. Lek Ramadane infake gedhu
Nduk liyane Ramadan ya tambah gedhu. Apik nang tangga Ramadan sawale ya tambah api. Niku harapane Allah Subhanahu wa taala. Nggih, nomor sepindah ciri tiyang sing takwa kepada Allah purun nyukani sebagian hartai kangge tiyang lintu. Nomor kali wal kadziminal ghaid kula lan panjenengan sedaya iso nahan amara. Bu, sampean poso winginane kira-kira ledi oreng-oreng ambake bapake arek-arek sampean yo bales? Sampean yo bales? Nek sampean poso di oreng-oreng ambek bapake arek-arek gak bales, sawal sampean yo gak mbal. Niku lurus ta, Pak? Nggih, lurus niku. Engko nang ngoceh terus. Kadang-kadang niku mboten. Bapak sik kaet ngucap, ibuke wis rong kecap. Bapake rong kecap, ibuke telung kecap. Bapake telung kecap, ibuke kecap kecap. Lho ngono njaluk mlebu surga, Bu. Nggih, wong gak sabar ngoten, Bu. Nggih. Makanya kata baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapane sampean niku poso kok dadak sampean ku dirasani tonggo, dimusuhi tonggo, dielek-elek no tonggo, dijawab dengan konsekuen ini so imun tuh ini so ini so saya sedang puasa aman nggih aman masih ana wong dumel ngerasani sampean nek gak sampean ewangi tiange yo izin de tiange yo izin de dewe mangkane hal sing kaya ngeten iki monggo kula lan panjenengan sedaya dipertahankan untuk boten muring mur boten mara. Nomor tiga wal afina anin nas gelem nyepuro manakala tiang lintu jaluk sepuro. Insya Allah nek kali niku wau Bapak Ibu hubungan jenengan dengan Allah luar biasa nggih, termasuk kula lan panjenengan so jaminan ambek Allah surga kranten hubungan khablum minallah sampean beres. Sing diterangkan kalian Bapak Haji RW Bu, nggih luar biasa. Bapak RW iso ceramah, sambutane merdu, suarane merdu, napa sambutane sing merdu Bu? Suarane merdu ya Allah, umur 73, suarane kaya umur selawe ta. Kepengen apa mboten sampean? Bah, niku resep napa, Bah? Gak tahu muring mur. Ya Allah. Wong nek gak tahu muring-muring iku gak iso tuwek. Nggih. Telan Bapak Haji RW umur 77 kaya umur selawe. Makane ibu-ibu wau, Bah, kula bisiki jenengan, Bah. Sampean sambutan ibu-ibu akeh sing mesem, Mbah. Nggih, ngrungokno merdune suarane apa luar biasa. Ya Allah, pejabat pemerintah
gandeng sing jenenge ulama dijadikan satu. Nggih, syukur alhamdulillah. Syukur alhamdulillah. Lho RW sing kaya ngaten iki perlu disanjung. Bapak Ibu ingkang sangat kula hormati. Jadi hubungan kula lan panjenengan sedaya niku Allah mboten melok-melok, Pak. Allah mboten melok-melok. Makanya ada salah satu sahabat tanggal dumateng baginda Rasul. Ya Rasul, sinten Rasul, tiang sing rugi niku Rasul. Rasulullah mesem. Kira-kira lek nurut sampean ku wong sing rugi ki apa? Dibalekaken. Karena baginda Rasul ku luar biasa akhlake. Nggih, gak muringmu, gak muring-muring. Dijawab ampe sahabat, "Ya Rasul, tiang sing rugi niku Rasul." Tiang sing harta bendae kuata, mobile mewah, gara-gara mereka itu jual beli tidak sesuai dengan prosedur, lantas mereka bangkrut, harta bendae habis. Dijawab oleh baginda Rasul, sahabat, uang sing bangkrutku duduk uang sing nguniku. Uang sing bangkrut itu dikala mereka-mereka menghadap dengan Allah membawa amal segunung, tapi pada saatnya habis dimintai sesama manusia, pada saat dunyoi mendolimi sesama menungso. Rugi apa mboten, Pak? Rugi apa mboten, Bu? Makanya jenengan hubungan ambek Allah kudu api, hubungannya ambek menungso yo api. Makanya Kiai Luqmanul Hakim niku wasiat dumateng putrone boten tentang warisan. Benten kali wong mriki Bu nggih. Nak, kon sekolah sing dukur, mben isok meraih jabatane sing dukur. Nek tak tinggal bapak ibu, urip munyekne gak kedungsangan. Niku nek menungso kula panjen Kiai Luqmanul Hakim mboten. Ya bunayya aqimis shalah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak inna fi dhalika min azamil umur. Pesene Kiai Luqmanul Hakim ambek anake putrane mboten pesen sing jenenge jabatan, mboten pesen sing jenenge umah mewah, mboten pesen sing jenenge apa yang dimiliki bapakane engko sing diwarisi mboten. Tapi Kiai Luqmanul Hakim didik putra-putrone, ya bunaya aqimis shalah, hei anak-anakku, sudahkah kalian mendirikan sholat? Sing dipesenno malah sol nopo rahasiane, Pak? Kok tiang niku pesen sholat? Sholat niku isok mencegah perbuatan mungkar, keji, dan mungkar. Makanya di sela-sela sing jenenge melaksanakan sholat, ada bacaan yang harus difahami. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nek tiyang niku sembahyang ngerti artine Bapak Ibu, mboten enten sembahyang niku menyimpang ambek Allah. Nggih? Begitu takbir dimulai sing jenenge sembahyang,
awalu bisolah wa akhiru bisalam. Niku jenenge sembayang. Begitu Allahu Akbar, ingat atine ambe Allah. Ingat atine ambe Allah. Padha ambe jamaah mriki. Jamaah Nurul Iman, jamaah Nasrullah, nek takbir padha. Padha takbir Allahu Akbar. Atine atine mlak. Bu, atine mlak. Sing mikir menit tagiane, sing menit tagiane anak durung bayar SPP, sing menit tonggo duwe gawe, sehingga sampai assalamualaikum warahmatullahi. Kailing ambe Allah balas. Lungono kepingin dungone diterima ambe Al, ambe Al, ambe Allah. Mangkane sembayang karpe baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sembayang itu harus ingat dengan bacaan-bacaan yang dibaca, sehingga ati menuju Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia ditinggal no pak. Inna sholati, sesungguhnya sholatku, wa nusuki ibadaku, wa makhiyaya uripku, wa mamati matiku, lillahi rabbil alamin. Krono Allah subhanahu, krono Allah subhanahu. Nek sembayang utange gak usah dipik, kreditane ya gak usah dipik, dipikir. Insya Allah nek tiang sembayang sing koyok ngoten, konsekuensinya dungo mana yang boten disembadani kali Allah subhanahu wa ta'ala. Mangkane nek yai-yai riyen Bapak Ibu, nek ndonga tok tok cer. Parbiasane pelat-pelat dedek, tapi dungane gampang dikabulno ambe Allah subhanahu wa ta'ala. Keranten pada saat salat hatinya langsung konsen terhadap Allah subhanahu wa ta'ala. Tedanane halal tur barok barokah. Lah niku konsep sing jenenge hubungan ambe Allah isok lanjut diterima kalian Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga sing pesene Kiai Luqmanul Hakim kala wau lanjutanipun hadirin, ya bunaya aqimish shalah wa'mur bil ma'ruf. Nah, awakmu kabeh nek mampu sembayang dengan baik, wa'mur bil ma'ruf, berbuat baiklah kalian terhadap sesama manusia. Ambek wong tuwa kudu ap, kudu api. Ambek tonggo yo kudu a, kudu api. Gak oleh wong tua benci ambe anak, anak benci ambe wong tua, ya gak ol, ya gak oleh. Makanya ayatnya lanjut enten, wala tamsi fil ardi maroha. Nek kalian-kalian berjalan do atas bumi ini Allah, ojo angkuh. Wala tusair khaddaka linnas wala tamsi fil ardi maroha. Ojo sombong terhadap podo menungsoe goro-goro jabatan jabatane. Ojo sombong ambek tonggone karena kekayaan kekayaane. Ojo angku sesama bekerjaan goro-goro
jabatannya. Iku dilarang ambek Allah Subhanahu wa taala. Sehingga serasi antara khablum minallahnya baik dan khablum minannasnya pun juga baik. Itu harapane Rasul dan Allah Subhanahu wa taala. Lewat halal bihalal yang semacam ini Bapak Ibu, sesuai dengan judul, sucikan hati menuju kemenangan. Artinya sak bakdone kula panjenengan sedaya ngelakoni kesaenan nduk wulan suci Ramadan, nduk liyane Ramadan, ojo ternoda nodai. Bu, sanggup nggih? Nek poso gak ngelagak ngerasani tonggo, nduk sawal ya tambah gak gelem ngerasan ngerasani. Purun ngoten, Bu. Bapak ingin ngoten. Biasane nafkahi ibu-ibu api cukup, nduk sawal ditambah tambah. Dan yo oh, seneng ibu-ibu sawal blonjone tam tambah, sawal tahajud tam tambah. Nggih, mangkane kula lan panjenengan sedaya dengan momen halal bihalal, muga-muga kula lan panjenengan sedaya mampu memohon maaf dan memberikan maaf terhadap sesama rencang. Nggih, Pak, nggih. Man akhabba ayyub satalahu fi rizkihi wa yusa alahu fi atharin falyasil rahimah. Sapa wonge gelem dijembarno rezekine ambek Allah, didawakno umure, mongko bersilaturahim. Ojo sampai sampean niku di dalam hati ada hati ingin mematahkan hubungan silaturahim. Wis, aku wis gak apene nang anakku. Aku wis gak apene nang anakku pertama. Anakku jengkelno umpamane. Gara-gara andom warisan gak podo, anak sing barep nyelatuh wong tuwa. Wong tuwa loro ati. Niku nggih mboten angsal. Momen sing kaya ngene iki kudu jembar ati atine. Sanjange baginda Rasul jelas, dudu umatku sanjange baginda Rasul, kapane wong enom gak menghormat ambek sing tuwa. Sing tuwa gak menyayangi ambek sing enom. Rakyate gak hormat ambek pimpinan. Pimpinan gak sayang ambek rakyate. Iku gati akoni umate baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Purun Bu nggih? Saiki halal bihalal sing kaya ngeten iki dodo ayo dijembarno lewat ucapan minal aidin wal faizin wal makbul wal makbulin. Wis ayolah nek wau umpun mulai dibuka kali pembawa acara momen sing kaya ngeten ayo 00 bahasa arek 6 niki bahasa-bahasa yang harus dilestarikan. Muga-muga kula lan panjenengan sedaya di hadapan para jamaah, di hadapan suami dan istri mampu menghilangkan unek-unek dendam biarpun hanya setitik titik. Nggih, lha niku nek jenengan mampu berbuat yang semacam ngoten niku, insyaallah kula lan panjenengan sedaya badhe diangkat derajate kali Allah Subhanahu wa taala. Ingkang paling terakhir Bapak Ibu, nggih paling terakhir nggih. Sing jenenge wong silaturahim iku kadang-kadang mboten semerap palungguhan. Artine nopo? Kadang-kadang lek nerima tamu
Nggih. Lek nerima tamu iku enten tiyang niku pele-pele tamu. Enten apa mboten? Enten apa mboten? Man akhaba man akroma dhaifa wa man akromani. Sapa wonge cinta seneng terhadap tamu padha karo nyenengi aku, kata Baginda Rasul. Sapa wonge nyenengi aku padha karo nyenengi Allah. Lanjut ayat, waman abgodo akroma abgodoni. Sapa wonge gak seneng ambek tamu, membenci ambek tamu, padha karo membenci aku. Sapa wonge membenci aku, padha karo membenci Allah Subhanahu wa taala. Makane kula emotaken lewat forum sing koyo ngeten iki. Jenengan nyekne mboten mela-mele tamu. Kadang-kadang nek ana tamu melarat sing teko desa, sandalan jepit, numpak becak, subhanallah, sing jenenge umaku gak ana perubahan. Cak, teko umah ta? Iya, Dik. Wis sampean mlebu. Gak ketang sing jenenge tuya, nggih? Gak ketang sing jenenge tuya. Sing jenenge minuman niku mboten dipersilakan. Padahal kalau tamu sing betok mobil, subhanallah, sik lewat telepon tok bojone bingung. Bu, ayo nang pasar, ayo nang supermarket. Lha apa sih, Pak? Sampeyan ngerti, sing ape rene iku calone gubernur. Nggih. Padahal calon tamu sing badhe namu niku wau kagungan loro kencing man. Manis ya Allah, sing jenenge kulkas penuh, sing jenenge minuman Sprite siap, Coca-Cola siap, Fanta siap. Teko tamune, Pak monggo diinum. Oh nggih. Nyumbangaken malih. Bu monggo diinum minume. Nggih, sampun. Sampai mantok niku jawab menit sampun. Sampun, sampun. Wong gak ngerti, wong tamune lara kencing manis. Umpama niku wau disugono wong melarat, ya Allah, syukuri luar biasa. Wong melarat gak tahu ngombe van. Wong melarat gak tahu ngombe sep. Wong melarat gak tahu makan buah. Pir, ya Allah, ngono ku gatik siapa balas? Ya gak ono barokai, heh bu, heh, gak ono barokah, gak ono barokai. Makanya sampean nerima tamu, ojo mela-mele. Nek pancene tamu sampean melarat, ono enduk kulkas sopo, yo sampean tokno kabe. Iku lebih barokah. Isok dinikmati wong sing melarat. Karena wong melarat gak duwe kencing man, gak duwe darah ting. Insya Allah habis. Insya Allah telas. Nopo sing sampeyan suguhaken sak jam pasti dijamin telas. Tapi lek sampeyan nyuguhi wong kening manis, darah tinggi, sampai mulai jawabane mpun. Male sampun. Akhir sampun pancene kenging kencing man manis. Paham Bu? Paham Pak nggih? Muga-muga kula lan panjenengan sedaya oleh barokah Allah Subhanahu wa taala nggih dikeki sehat kabeh. Rezekine ditambahi ambek Allah. Anak-anake saleh-salehah kabeh. Bojone ya gak rabi maneh. Amin ya robbal. Pak, jawabane ibu-ibu seweneng Pak, kaya ngoten ku sampean respon ta Pak, nggih. Kadang-kadang mboten. Ana ibuke ngoten ku sampean riwa-riwi lek ana tanggae sing bainul titik ngoten. Nggih Pak nggih. Ya Allah, nggih. Muga-muga didongakno Bu nggih. Bapake mboten rabi maneh. Ngoten nggih.
Muga-muga nek sampai ndonga temen insyaallah dikabulno ambek Allah Subhanahu wa taala. Kula kinten acara dalem menika mboten panjang lebar, mboten jat. Mboten panjang lebar nggih, persis jam 9.10 menit nggih. 1 jam muga-muga kula ngomong wonten ngersa panjenengan iki ansar rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih, seduanten sing amal-amal baik minuman utawa napa mawon partisipasine kangge acara menika muga-muga dipun tampi ambek Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Panitia muga-muga ditunggakan santen nggih, rumah tanggai pekerjaane santen panitia ditoto ambek Allah Subhanahu wa taala. Seduanten pengurus masjid musala Nasrullah Nurul Iman muga-muga dikuataken ambek Allah. Jamaah istiqomah kabeh, donga-dongane diterima ambek Allah. Benjing waktu haji sakto berangkat tindakan haji kabeh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli salatan tunjina biha min jami'il awali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tudahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha salawat min jami'il khairati fil akhayat wa ba'dal mamat. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma barik lana fi rizqina wa barik lana fi umrina wa barik lana fi majlisina. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma yassir lana ziyarata Makkatul Mukarramah wa Madinatul Munawwarah bi syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi da'watin Ibrahim wa Ismail alaihi wassalam. Rabbana afrig alaina sabran wa tsabbit aqdamana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adhaban nar wa adkhilna jannatal ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal 'alamin. Syirul Fadhiha. A'udzu billahi minasy syaitonir rajim. Assalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Kiai Haji Dr. Andes Jumari MSI, bapak-bapak, ibu-ibu undangan yang saya hormati. Acara terakhir, mohon bapak-bapak, ibu-ibu untuk tidak pulang terlebih dahulu. Mari kita melaksanakan halal bihalal dengan bersalam-salaman dengan sesama kita, saling memaafkan. Untuk minta tolong kepada bapak ibu sekalian, untuk sekalian nanti bapak-bapak, ibu-ibu majunya satu-satu, kemudian kursinya disentralkan di tengah bapak ibu nggih, sehingga pinggir-pinggirnya bisa menjadi jalan. Monggo sesepuh untuk maju terlebih dahulu.